Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pitepangan nama kula Markono saking Desa Perdopo, Kecamatan Gunungkal. Nggih. Nderek gladen niki PR kala wingi ingkang dipun aturaken Bapak Sutarmin. Nggih, kaleresan niki atur panampi ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim wa ashiruhunna bil ma'ruf wallahu a'lam bimuradi. Kula nuwun dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang winantu ing Sukabasuki. Para sepuh bini sepuh ingkang sampun pono ing pamawas ingkang pantes hanampi sagunging sekar pakurmatan. Para sarjana sujananing budi, para priya agung pangemban pangbating praja, para satriyaning nagari minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Boten katalumpen dumateng para kadang mitra werda muda ingkang pantes sinudarsana. Nun inggih awit saking keparinginipun pamangku gati ing kalenggahan menika kula pun Puntadewa kinen sumilih sarira angemban wuwus ngaturaken wedharing ganta babaring prasedya. Ingkang sepisan sumangga sesarengan kula dherekaken ngaturaken suka syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Wikan ingkang sampun kepareng hambabar daya pangaribawanipun ingkang tumanduk dumateng kawula dasih. Satemah wonten ing kalodhangan menika panjenengan sedaya lan kula tasih saged makempal wonten papan panggenan menika kanthi rahayu wilujeng. Sumangga sinartan ndedonga mugi-mugi salwiring gati wiwit purna madya dumugi wusana mangke saged pinaringan gancar rancak sepen ing rubeda. Sepen nggih. Pangapunten. Ingkang kaping kalih Bapak Harjuna sekalian hangambali atur pambagya wilujeng awit karawuhan panjenengan sedaya sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun kapareng paring iguh pratikel awujud menapa kemawon satemah damel rancanging damel ing ri kalenggahan menika sinartan ing pamuji mugia amal sae panjenengan pikantuk peparing saking Gusti ingkang sakalangkung kathah. Amin. Salajengipun kaping 3 nyuwun pangapunten karana anggenipun nampi karawuhan panjenengan sedaya kirang anuju prana awit boten saged netepi ing bab tri trapsila panampining tamu awujud aruh lungguh saha sungguh ingkang sae kiranging bojo miwah krama. Mugi kaagungna pangaksama panjenengan. Malah kosok wangsulipun taksih ngresahi nyuwun donga pangestunipun mugia calon penganten kekalih ing mangke anggenipun mangun bale wisma tansah
jenjem tentrem hayu hayem hangayomi satemah nggayuh kaluwarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Para tamu kakung miwah putri ingkang agung ing dharma, ingkang kaping sekawan mugi keparenga hangalajengaken lenggah sinambi ngrantos wasing gati dumugi paripurnaning pawiwahan ing kalenggahan menika. Kula kirang wicaksana angombro-ngombro atur kula pramila pinangka puput peputaning atur kula ugi titah sawantah nglenggono taksih kiranging seserepan ingkang kedah nyadong wewarahing para winasis ing reh basa tuwin sastra. Saking menika paringipun panyaruwe tansah kula antu-antu. Mekaten hayu-hayu raharja niskala. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur sembah nuwun. Terus pundi para kadang? Sae. Pokoke apik kabeh. Manjen menika tasih wancinipun gladen, nggih. Mangke menawi sampun napa menika praktek utawi maraga wonten ing madyaning bebrayan, insyaallah panjenengan sampun saestu wegik nggih terampil sae ngoten nggih. Nggih. Awit menika wau namung maos dados mestinipun boten wonten tetembungan ingkang klentu. Namung ingkang klentu anggenipun mau ana sepen iki jane apa wong Jawa kok sepen ya. Sepen niku saking sepine swasana sepi sepen saking kasepen saking sepine kasepen. Nek nek mung sepi ya sepen nggih. Lajeng kala wau wonten tembung mesinipun wonten ngriku mendi ugi kasrat saking mboten sangking. Lah kok sangking to? Sangking kepenake saking. Sangking napa saking? Saking nggih. Saking. Nggih. Menika nggih, Mbak. Pangaribawanipun Pak Harto menika. Ya, saking. Lajeng malih menika sok menawi Jawi menika kala wau nggih kesupen wonten tembung umpama menika janipun umpama malah bahasa Indonesia nggih. Saking bahasa Indonesia umpama. Menawi basa Jawa cekap upami, upama. Mboten ngangge upama. Upama sliramu sekar melati aku kumbangi damsari. Mboten umpama nggih, upama. Nggih. Sanggeng kepenake sanggeng. Lajeng mbile wonten ingkang dereng kula edit wonten ngriku, kala wau wonten tetembungan sarjana wau dipun napa nggih? Sarjana sujananing budi. Sujana iku cemburu carane nggih. Ingkang leres sarjana sujaning. Sarjana sujaning budi. Ngaten nggih Bano nggih. Sujananing lho sujana iku cemburu. Butarepan. Sujaning budi. Sarjana sujaning budi. Nggih. Sampun sanesipun mbile tasih wonten dalem Bu. Nah, kadang wonten ingkang agungan pemanggih nuju prana iki saru ya cara Mbah Anu. Ning panji wonten bau sastra menika wonten. Nuju prana menika saged prana barang sing prana menika napa? Nah, nek Yai Kakung
Piyai kakung putri sing prana ku yo. Biasane nek wonten apa olahraga bela diri mesti dadi larangan untuk dipukul. Prana, vital. Orang nuju prana. Ning janjanipun nggih leres kemawon kirang nuju prana menika dipun tegesi nuju prana ora dadi ati. Ora dadi rasane. Saged mawon dipun werdekaken nuju tumuju prana barang sing wadi. Saged kemawon. Ning saged kemawon dipun tegesi minangka menapa nggih? Satu makna boleh sing gandeng idiom nggih, idiom. Nuju prana, kirang nuju prana orang nyocoki ati, ora iso maremke ati, ora ngepenakno ati. Menika nuju prana, saged kemawon. Nggih. Nek wonten aja nuju prana, Mbah Nuh golek liyane aja nuju prana. Nuju prana iku nuju barang sing wadi, sing vital. Saged kemawon. Ngoten nggih. Tasih wonten